Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya apa dulur kabare ketemu maneh nduk kabar basa Jawan. Suwe kabar basa Jawan gak siaran. Saiki kabar basa Jawan siaran maneh. Kabar basa Jawan dina iki yaiku kabar munggah kaji. Dulur, salah siji rukun Islam sing kelima yaiku ibadah kaji. Nduk bulan Dzulhijjah iki umat Islam ngelaksanakno ibadah kaji nduk lemah suci Mekah Arab Saudi. Alhamdulillah Bapak Suratin tahun iki tahun 2020 Masehi utawa tahun 1446 Hijriah ngelaksanakno ibadah kaji nduk lemah suci Mekah Arab Saudi. Pendukung Islam haji datang Baitullah mungkin paling lancar selamat sampai meninggalkan rukun lelaki dan sunnah Dulu kau pernah bermimpi temuinya di tanah suci. Kini kau kan pergi tunaikan panggilan ilahi. Datang dan katakan padanya di sana, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata lak wal mulka la syarika lak. Wis sakmen dhisik ya lur ya. Kabar basa Jawan, kabar munggah kaji dina iki. Markine sing tandang gawe sepurane nedon nrimo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.